kan kepareng kala wau sekalian kalian para kadang karawitan Ansor Laras. Tenan ora gawe-gawe Mas. Ketoke ngomong ketok. Wong ra ngerti iki grupe saka ngendi. Oh, tumben iki waton kok bener. Ha iya. Ngono kok ya melu ngregoni mau apa Mas sampean? Weh, kuwi ora ngregoni. Kok sanggerono kaya wayahe buta ngono kok mesti sampean metungi ngopo to Mas? Kuwi butani jenenge. Nggih monggo Sugeng Rawuh Bapak. Nggih. Bapak Ibu sedaya sampun dahar? Sampun. Saestu Wes. menika jangkep wonten dalemipun Bapak Haji Saidi. Menika ngiras pantes peresmian Joglo Arjo Suwito. Nah, kalau yang belum tahu menika joglonipun Bapak Ibu. Nggih. Mas Dalijo, ini kan ini ternyata penontonnya kathah sangat Mas. Sampai belakang kono ngasih rawero iki lho Mas. Niki jalan wates ditutup. Loh, mergo arep peresmian arep datang ke sini Mas. Heeh, kabeh Ana perbaikan dalan. omong aku tak kira ki mergo arep dadi ndak mrene. Jenenge dengar semangatnya mana tepuk tangannya dulu dong yang ada di sini. Nggih. Matur sembah nuwun. Aduh. Mangke saderengipun Nggih. pergelaran Ringgit Wacuca Nggih. kanthi kidalang Yusuf Nggih. Ansor Ya. kanthi lampahan Semar bangun restoran. Orang bangun kayangan nek bangun joglo iki. Bangun joglo. Bangun Joglo Arjo Suwito. Niki kula herane Mas. Iki Bapak Haji Saidi iki kayaknya memang arep nganu nggih Mas. Alasan bangun iki padune iki mek arep pengen nanggap wayang mek dadak bangun joglo. Lah mek sakuwi ngono lho Mas. Lho Sarono. Oh, ngono. Panjenenganipun Bapak Haji Saidi Iya, sekeluarga. nggih. Nika wiwit rumiyin Nggih. adicara menapa kemawon asring nimbali kula. Dikon ngopo Mas? Sing bangun iki sapa masamu? Loh, sampeyan sing bangun. Lho, mulu munggahke mulu barang iki sapa nek ra aku? Sing lempo barang sampeyan. Sampeyan. Aku kuli bangunan. Berarti nompo borongan barang ya Mas. Nggih. Ini juga bertepatan Mas habis memperingati Hari Kartini, kami juga mengucapkan untuk wanita-wanita hebat di sini boleh tepuk tangan dulu dong. Hebat. Selamat Hari Kartini juga. Ki sinden-sindene barang nang kono. Boleh tepuk tangan dulu buat yoga-yoga sinden kita juga. Aduh, cantik-cantik ayu-ayu. Hari Kartini sing anu pira para maranggono. Maranggono Swarawati Widuwati. Widuwati. Iki karo sing para wira pradonga tetep sing mati. Saka gurune Bale Somah, saka gurune Paguyuban, grupe mesti lanang. Kok mesti lanang? Arep dikaya ngopo Piyayi Putri kuwi tetep saburine wong lanang. Ya ora iso Mas, kuwi jenenge sampean nyepelekke wanita, nyepelekke wong wedok. Oh pancen kodrate ngono. Lho ndak, sekarang itu derajat wanita dan laki-laki itu sudah sama Mas. Saiki padha. Ora iso nek sampean kok muni njut nek wong lanang luwih gedaya ngono to sampean. Iso. Saiki nek padha mamane kabeh profesi ya. Heeh. Juru supit ya ono sing wedok. Kowe arep ngadeg juru supit kok? Aku sing pasien pertama. Kok sih Mas? Masalah nek sing juru supite wong wedok, heeh to. Kuwi mah entek sing gone lah. Karo mantel. Amono wong wedok rong lanang kuwi ya kudu miturut kodrate iki tetep luwih kuat wong lanang. Ora Mas, karena adanya Hari Kartini kuwi itu tuh sudah memberi apa cara dene iki warang atau mungkin saran nggo wong lanang iki lho Mas, sak dhewe iki saiki wis padha. Ora ono kok njot wong lanang kuwi. Saiki sing kerja wong wedok ki ya kerja nyambut gawe. Wong lanang kuli bangunan, wong wedok ku ya iso dadi kuli bangunan mangsane. Tetep penting mama. Wong wedok iso umbah-umbah, malah wong lanang sing urung karuan iso umbah-umbah. Ayo. Iso tuku mesin cuci. Oh iya nek dapat duit.
emansipasi wanita itu sekarang sekarang ini di selain diperingati Hari Kartini ini Mas ada diperingati Hari Ibu tanggal 22 Desember karena peringatan Hari Ibu mergo jasa-jasanya ibu sangat berharga ada sebutan ibu kota orang kok sebutannya bapak kota mangsamu ana apa kowe bapak kota nang jari iki ana nang jenenge apa ibu jari ora ana jenenge bapak jari bapak jane ra pati penting ya Bu wong wedok iso urip dhewe ning wong lanang ibune iki bojone cara dene mati wong genep 40 dina meneh wis rabi meneh kae iya ta nek wong wedok iki kuat-kuat ya Bu wis tatap mangsane lho pahlawan iki rumasamu gambar duit iki pahlawan iki akeh lanange Jalan Patimura loh Jalan Diponegoro lanang kabeh ora iso saiki sudah menggunakan nama-nama wanita jalane apa Jalan R.A. Kartini Jalan Cut Nyadin Jalan Nyi Chandra Lukito lho wis wedok-wedok kabeh apa wae Mas wong wedok jalan sekarang sudah menggunakan nama jalan wanita arep geger gedene iki karo ibu-ibu dirayah kowe Mas Mas gak kalah aku arep jalan iki nganggo jeneng wanita saiki jalan yang terbaik jalan tercepat iki lanang ora ana jalan lanang iki piye jalan apa jalan lanang iki jalan tol ayo arep apa kowe kabeh do milih rono mergo kuwi dalan lanang dalan tol masa dalan tol dalane wong lanang malah saiki taun iki ana diskon apa malah urung rampung kok lek gawe jalan tol jalan tarif jalan kuwi ya lanang justru sing lanang kuwi sing ora iso lho sekarang bumi wedok iya ya lah ya bumi iki wedok mangsamu lah sing mangsa sing iso kowe sampean ngeduk bumi kuwi sing iso ngetokke batu bara minyak bumi kuwi sing ngasilke bumi ya hebatnya bumi sing sebar-sebar hebat-hebat dijenengi mesti nganggo bu ya bumi bupati ora ana kok Pak Pati arep bumi kuwi ana tambang ana batu bara minyak bumi barang ayo ini nek sing ngetokke ora wong lanang ora iso ora wong lanang ki piye ngetokke ngono ki iso nek batu bara kuwi ditokke saka bumi piye carane dibur nah minyak dibur kabeh nah mongko sing dibur ki wong lanang wong wedok ki duwe apa bur ayo nyewa teh Wah, aja semena-mena we. Ya ora samena-mena. Mula masak iki wong wedok karo wong lanang iki saiki padha. Tidak hanya gender, tapi seusia juga sama anak kecil, lansia, dewasa, semua sekarang itu disamaratakan, Mas. Tidak hanya laki-laki dan perempuan saja. Dadi ak dhewe ora iso kok ngremehno wong bedak-bedake wong. Ak dhewe iki buktine di tempatnya Pak Haji Said iki kabeh lebur dadi siji yo dideloknya lho semuanya rata sing kuwi IT pejabat masyarakat di sini iso lungguh bebarengan jajar bareng-bareng boleh tepuk tangan dulu dong. Ah, wis apa meneh kowe Mas, Ora ono apa-apa. Oh, jebule sama ya. Sama Mas. Heeh, aku ya bojoku ku ya saiki wis pinter ya, pinter golek duit ngono kuwi. Lah iya to. Lah wong bojomu lak mbiyen ki menengan iki mosok saiki iso golek duit dhewe. Iso golek duit aku nyimpen duit nang sepatu ya ngerti, nyimpen duit dhuwur lemari ya ngerti. Kuwi padha pinter golek duit. Padha karo aku wis bojomu util Mas. Iso. Data nanti lan goleke iso kok. Aku yang ngerti nek ngono wae. Sadurunge engko di Purwakani diwiwiti. Iki ana kanca-kanca Ansor Laras nggih nyebar godhong loro nggih Cok nggih. Oh iya. Sampai habis. Ora cocok. Kok akhirnya ra padha ya Mas. Ya digawe ra padha ku ya. Alah. Iki karo nunggu ya Mas. Ya wis karo lenggan sih karo nunggu komando. Nuwun sewu mbak bilih kula nyuwun pun tinting slindro songo. Arep apa Mas? Statue. Lho saune Mas. Ya statue. Saune Dimas Yusuf ku Apa?
nyekel wayang lah aku sih. Bola iya, wong barake jenengan niku lak sakniki wis kadono kabeh to, Mas. Oh, sampluk bongko lho. Lah wong Barake maksude. Piye? Sarunge Dimas Yusuf nyekel wayang. Heeh. Aku ki nyekelke wayang. ora tak kira nek sampean ki wis dadi dalang tenan kok. Iki yasane para luhur. Heeh. Sak laku sapecak tindak sejangkah kuwi nulado marang lekase song-song agung ing Mataram duwe nguni. Ya ta. Elok basane iki sabot tenan iki, Mas. Nulado laku utama tumrape wong kanan jawe wong agung ngeksi gono seno pati Nyakel ya, Mas. Sudanan hawalan nafsu pinatso tapa brata nabi siang Apa kenane, Mas? Seneng aku. ben punya suasana Ya, jelas nggih, Pak. lere tandure osum ler kaitu royo monggo jeng
Mas Mira jeneng iki Iya. iki nyong putyane tuh musti kaning jadi Gayane sok jual mahal lah. MC ketoprak. Sinto. Ono apa Bures Rawa? Wah. Lakon wayang kok Sinto ketemu Bures Rawa. Ora, piye ra kono? Sinto kuwi ketemu karo anu Apa? Angling Darmo. Ora salah. Aku ngerti ceritane. Pripun Gagak Rimang? Gagak Rimang. Ra kono piye ra? Ra kono. Sinto. Piye ra kono? Tamban tak cine manuto tak pondong tak boyong ning ngalengko dirujuk. Piye? Arep dibayar? Yen ora 150 ora gelem aku. Oh, kok murah banget kowe. Aku gelem ping 3. Kok kemurahan ya? Sinto kok 150. Lagi efisiensi ya. Kena ya, bala. Dana kenakalan tidak turun. Masuk lagi Sinto ke efisiensi. Efisiensi ini jasa anane manut ngono kok. Kalau mau melu pusat kok iki. Oke, 150. Piye cara 150? Hah? Melu wong iki kerundung karuan bayaran kok melu. Raja dewaning pro kenyang langkah ono Tak kecekele wae Mas. Engko nyekele gedang ya tak saut gedang, ana anggur ya anggur. Ini bamu mesti ning nggon anu apa ini gepangan. Lah ya milih apa ya? Sinto ngiras golek besekan iki. Nadyanto. Kok suwe-suwe wedi to Mas kok gilane ya? Nek rawoni ngono iki Mas Yusuf Pansap ya. Mas Yusuf. Saya lagi WA ayang iki. Ora ndonga, Dek. Ndonga kae. Nek ra delok film. Apa Mas? Iya, bocah saiki yo. Film apa? Nek kaya misale Mas Ansor ngono kae seneng filmnya film apa Mas? Iso diketarani ora? Oh iso, film sing aplikasi ijo kuwi lho. Aplikasi ijo. Oh, gue yakin. Gak ora ngono kuwi to Mas. Nadyanto. Sing tenan to. Nadyanto pito katon hako lamun Tolongin Pak Mang Penrongnya Pak Nino Pak. apa dipendung lamun gajah piyambak Wong mek kusik ya. susu gemesake Alah. Ngene wae nek ra ketunggon muni gemesake. Nek ana ibu negara, ana migrat ngono kuwi nek aku. Bayane kowe kira ngerti pasemon Leni pasemon ala ku lahir teng rumputen ngene jebul cah saiki iki api-api wah Weh, alah jan.
Kaya ngene kaya orang rabi kowe iki. Streaming lho Mas. Ora masalah. Alah gayane kok kancingi meneh wis mumet pucet. Wingi lak ya wis turu nang cakruk to sampean. Ayo ming ladeni kowe. Ngeterke mulai jam 2 bengi ora aku malah wedi mulai. Gol-gol cakruk konangan. Anu ta ya? Moh aku kan Mas. Lan sira dak tanpa Kasih kurang kene. sun pondok Apa penerusan Pak Purnomo iki kok mari-mari. kan ono peteng. Malah golek panggon. Lanjut Mas. Ya jono piye wong kari salare. Ayo rampung Mas to. Kari abang siji. Abang siji oleh jangkas. Maksudnya lek gandrung kuwi lho, Cok. Oleh gandrung. Ngono lah. Jane aku ngerti itu kuwi. Ayo. Sajake kowe wis apal ngono kowe. Apa lo garangan ora apa? Iki mumpung urung rawuh Heeh. penjelani Bapak Bupati Sleman. Terus Pak Bapak Harto, Mas Danang juga baru di perjalanan, ya. Apa lanjutan Mas? Aku formal iki nek wis beliau-beliaunya rawuh. Lha, mana beliau-beliaunya rawuh kuwi kudu sing sopan lho. Iya ya, ngerti aku. Nate Pak niki kula dados Wiraguna niki kula dapur ora mendut. Lagi ajar toprak kok ya. Aja coprak. Lah nek mau briefing piye? Roro mendut ki wong endi? Wong Pantai Utara, Nah, pantai ngendi Mas? Pantai Pati. Pantai Pati. Karakternya piye? Karaktere sugal wong desa ora duwe tata Nah, krama. wong desa ora duwe tata krama. Lah nggih ten ditanam dalam pikiranku ki berarti wong wedok sing ulos ngoten niku ta Bapak Ibu. Halus piye digandrung karo Wiraguna kok malah ora mendut muni. Ayo terus tak pacul dasmu. Yo ora ndek tata krama iki diatur jenenge toprak. Lah jare Roro Mendut gemang ra gelem karo Wiraguna. Wong karo bapakne anu ora jare ra gelem ayo sak kocapku. Ini yo ora kok macul dase. Kita iki dendam pribadi kok anu. Coba mesemo. Ojo pedha pinangun tesing simpok. Yen manut dina iki tak pondhong taman-taman soko bukti wibawa mau jedhog. Gelem ya? Ora. Aku ora gelem. Aku wis duwe katresnan liya. Jawa. Bapak batik biru iki. Ora nggo sak cekele. Ha iki 250 gelem kok lemuni. Baik pantra. Ora. Aja. Wong wedok sepiro banggamu Krubyo Kabupaten Pinjung. Tubruk pepetke galengan nongso kowe. Bodho ayo mana? Oke. Tok. Iki mau mandeke piye Mas? Tok. Gantung tok. Kok kemunculan siji iki piye? Kentrongane tiba. Mula nek ada latihan ki melok Mas sampean ki. Oh, latihan kadang sok ora nek kleci-kleci itu. Lah sampean ki kok malah golek karo ronolan ae kok ya. Lho ya ta. Piye? Bar macul ndase terus sak totolan sawu. Ora ya Mas.
ora lho iki semakin malam semakin ramai Mas. Lho pondo rawuh, monggo nggih sugeng rawuh Bapak Ibu. Wis do golek nggon dhewe nosek-nosekan barang. Ampun penekan wejeh Pak. Nggih, ampun nganti santos. Mangsamu penekan wit piye? Nah, lediku ora usah kenapa lah. Iki wet kabeh ngono iki. Sampean barang nak sok penekan lho. Aku penekan sih sak nggon. Nggih, mangke sinambi Kang Rantos. Nggih. Pawartos saking Kadang Pengendali Woro. Wah, ini panitia sigrek. Iya, ini karena kita masih menunggu tamu undangan VIP kita, J. Sambil menunggu, nah ini kita cek semangatnya dulu. Boleh tepuk tangan Bapak Ibu buat kita semuanya. Alhamdulillah. Niki kasih semangat ya. Piye Mas? Heeh. Aku dibisiki. Iya, ditanggap dhewe. Anu, amplopnya sakniki napa mungkin? Jan Sampeyan tenang sulit ya Mas. ayo ra penak to aku. Oh iya bener cut piye akhire. Ayo titip sik Mas aku. Tak kira muni rasa ngono kok. Ning sak jame mundake 500. Maklumi bang pencet sampean iki. Injih menika sawetawis gegujengan kinarya pangiketing swasana, panggening swasana. Mugi Bapak Ibu lenggah kanthi skeca ngantos dumugi mangke katiti wekdal gemlaring ringgit pacucal Ki Dalang Yusuf Ansor kanthi lampahan Semar Bangun Kayangan. Bapak Ibu para lenggah kakung Semana Putri kepareng wonten ing kalenggahan menika dibuka bismillah ya. Assalamualaikum.